Chandra Kirana New Karisma Indonesia. Ya nak, mangga jumeneng capcus. Soy. Arep bergerak yang baik dan benar. Sirmu ki arep los ngene-ngene ngono ya. Aku jono aku ke anu Mas. Sujune kok ora kelumah-lumah lah iya dah senengmu nek aku melumah. Aku jare cocok wis rame-rame, Dik. Alhamdulillah. Birofil alamin. Nggih, menika nderekaken kanca-kanca karisma nggih. Campursari Madiin Sedayu Selagawima. Pangarsa panjenenganipun Abah Min nggih. Sowan Manem Bromo tinimbalan tinuding panjenenganipun Bapak Wiwin sekalian Ibu wonten wekdal menika. Iki bejo kemayangan kanggo sliramu kok. Piye to Mas? Payah sliramu tampil syutinge teko. Lah iya jan bunga hatiku ra kaya dina iki gawan syuting dasare aku. Kini awakmu ki ora ngadeg untunge lho kanca-kancaku iki mau tak telepon langsung gas lho ya ini. Kudune ngono ya ora ngono no. Nah ya kono-kono ki ora iso lho ngene iki cek set. Dawuhipun panjenenganipun Pak Wiwin menika siang anggenipun mendhet gambar utawi mendokumentasikan acara ini. Nanging ngene Mas Melki kabar sing tak tampa kuwi udu ngono kuwi. Pripun lah? Ngene lho Mbak Chandra iki mau ki dasare engko nek ngepasi jenengan jumeneng ngono. Dewi ke piye to iki? Berita kok sapa? Kok aku dhewe. Nggih, menika sowan dalemipun Pak Wiwin sekalian Ibu Yanti. Nggih, matur sembah nuwun nggih Pak nggih, sampun nimbali kula sak rencang. Iya. Nggih. Pripun Pak? Sian kok rumangsa kok. Ajeng nyanyi. Mboten. Nggih matur suwun timbal. Acarane napa to Mas niki ke? Menika supitan. Ya. Saku ke. Selamat buat Dek Zidan Akbar Muda ya. Dek Zidan. Isuk bakal nom terus kok Dek. Lho kok iso? Niki lho Dek Zidan Akbar Muda wis nom terus ya. Awet sehat. Awet sehat. Amin, amin. Ya, semoga Dek Zidan cepat semoga Dek Zidan menjadi anak yang soleh. Keluhanmu ki piye? Kelamu ki apa? Keluhanmu apa? Orang mangsa kuwi kok. Aku kleru arep wedi lho Mas arep ngomongku klera-kleru. Mbah Wir, Mbah Wir. Aku ra pen arus asib nek klera-kleru nek ndongakne bocah mingko. Nggih, semoga Dek Zidan jadi anak yang soleh. Amin. Berguna bagi nusa dan bangsa negara Indonesia. Amin. Allahumma amin. Piye? Kelak kalau udah dewasa menjadi pria yang perkasa. 18 plus jadi ya tadi Chandra iki larase slendro ya wis monosuka ya iza wis derek iki digarap padha larase pareng ora nyemek-nyemek ya pareng iza nurut sliramu baturis nyemeng-nyemek aku yo tak melu nyemek-nyemek sik to Mas ngono aku langsung sacet daden kentan lagu aku Ise. Diguyu kakak-kakak iki. Kakak tua iki. Dedek nyanyi yang kalem-kalem dulu. Lagunya apa? Aku pengen nyanyi Tiwul. Weh. Ize.
Wonogiri ya. Iya. Itu kesukaan saya waktu kecil ya. Mosok sa? Gedeku sak suwene ning Tiwulot Dik. Mosok Thomas, ya ampun. Beda karo Jamal. Piye? Jamal kan kelahiran tahun 95 ke sana toh. Dek. Oh iya ya. Jare sapa? Suweneng no kene diomongne 95 muga. Mung kono lahir 77. 77. Ngerti apa ora? Lho, 2005. Berarti. Ya Allah. Ya tenan. Ngerti apa ora? Piye? Gedene. Piye? Sak suwene nek beras jatah. Tak kira nek gedene mergo bedodok. Ora. Padha aku. Ngilmu iku Iki syuting kok morning ta, aku iso ketok cuwil. Oh iya. Iki Ini syuting kok ngendi, Mas? Ardi Multimedia dari Kismantoro betul. Kismantoro. Gedawang Sone Kismantoro. ngendi? Sone SMJ. Susu madu jahe. Ya tau SMJ ke susu madu jahe lho, Kowe kok iso Mas. diperung kupingmu karo juragane lho. Aku malah dipowijet. Jadi setrum. Aman ano ya. Aman. Lagi setrem. Sas nyanyi. Edan. Kala kone kanthi laku kita jodoh. Ogah. Aku ya gak. Anu kuwi lho, apa kuwi blangkonmu ki kat mau ki tak batin-batin kaya wong mulai kalah main ngono kae. Iki ngono. Nyelot nyelot miring kae jabang bayi. Wis wayah ganti. Bos, endi bos enek ora iki? Wis kundur kok. Walah ya wis iki mau diseragami. Terus piye? Terserah lho, Mas. Ngilmu iku. Aku lali cakep Iki pocong lho. Pocong ki lho setiti. Setitine lali yo lali. Ngilmu iku. Kalakone kanthi laku. Lah wis iki to. Lekasela wankas tegese kas nyantosani kowe engko milih korek api apa milih minyak wangi apa milih pulpen Iki ngene. piye Nek pulpen ki mesti engko tumbase kan tumbas iso. Minyak wangi aku wis nggawa. Iso. Kita erek wae. ngomahmu enek rek Tak sumet. Tak nggo nyumet. mangsaku Di mana tak mulai. bisa Ayo wis. kesekas nyanto sani satya budya pangagesing durhangkara Jan. Cengkok mu nantang perkara lho Mas, jabang bayi. piye to aku arep lomba sok tanggal 23 Lomba apa? paduan suara ning Kecamatan Slogoimo. Pesertane lho. Wong ngendi wae? Aku insyaallah menang, Dik. Menang. Krungu kabar sing tak tampa. Piye? Pesertane iki 17 saka 17 desa. Sing 16 iki mengundurkan diri. Lah yo menang dhewe. Aku melu maju. Nek ning 16 ki melu, aku ora sido melu. Lah yo pinter no kowe. Kowe yo pinter no kowe. Cah kene, Dik, padak. Jan, lincah. Cekitang. Iki sing lanang aku apa kowe? Aku. Nek wingi kowe to. Sik ayo. Pancen indah di sawang gunung gajah ukur wono kesang samatiku yen nyawa waduk Wonogiri pancen katon asri saya dina
tresno mriki Bu Mas saka batu golek kemul malah entuk rondo guru Sandra iya Mbak alma mater kita domisili kita di Wonogiri oh kita harus bangga dengan kuliner khasnya Wonogiri iya salah satunya tiwul dan karak iya ngono lho ono ya gaul pripun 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 Waduk Wonogiri pancen katon asri tenang San saya dina minggu kepiye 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 sing ngedop plesir padha numpak prau yae nyuwe senenge atiku rasane ora krasa jebul wayahe sore tiwul Wonogiri nadyan manyul malah saya merati bahkan dong tiwul Wonogiri wong wis kumpul malah ora sida dadi tiwul wis jati srana Nadyan kingsul aku malah saya tresno tiwul ya piye Mas saka batu golek kemul malah entuk ronda guru jen lagu sepo